Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, kawan. Hari itu siang hari, cuacanya sedang panas banget ya. Tapi ini tadi mendung juga. Pripun, Mono? Dek wingi kula mbangkong. Lah, jam setunggal tangi. Terus bar ngoten tilem malih, tak dekek kene, Bono. Nih, mengantar belanjaan Mbak Bro sih, Bono, sama cekel sih, Bono. Eh, Iki lho ngonten-ngonten nggon bintang tak ning pangkok. Nggih, Mbok No. Enggak. Sinten, Mbok No? Eh, lah nggih. Londo sing ora ngonten ya. Nggih lah, terakhir ning Gunung Jingklong terus repot lho, Mbok No, gelis-gelisan Mbok No, dadine ndak enek waktu, Mbok No, kaya ngono. Alhamdulillah. Nih, Mas Agus masih belum di wis ukur go balik, Mbok No. Ya ora ngerti, Mbok No, kapan-kapane. Nggak beli. Paman. Ya. Iki posisi. Dan tuh kan motor saya taruh di sana karena saya takut rumputnya udah dicabutin jadi agak licin ya, tanahnya agak ambles. Kalau sampai sini ya masih lumayan agak banyak lah dagangannya. Jadi sekarang di sana nanti Mbok Genuk tinggal teriak minta apa, saya ambilkan gitu, kawan. Kime mendang, mendung, Bono, tapi kime nggak sido mendungnya. Udan ke sore paling. Wah, iya, mosong kok sore udan. Ada bagus yo sore. Lah, tenane, wah, koyo dukun nih malah. Enggak, iki iku ora udan ngono, udan iku ora jam 2 ya jam anu sore aku. Heeh, ndek iki moro-moro beduk, bar beduk udan dur sampono. Udan paling bar beduk engko ndek mepe jagung aku. Lah, iki sampean, oh, kalau Mbok Genuk mepe karakan kan ya, karak beras. Halo, ndang konten. Lah, iki wis kapan tak konten, Bono. Heeh. Apane meneh? Alhamdulillah. Minane 4.400. Alhamdulillah, Mbok No. Surabaya kok kancane Mas anu. Dungane buat Mas Aldivo, Mbok No. Dungane buat Mas Agus piye? Semoga cepat sembuh ngono lho, Mbok No, kindang waras. Terus anak bocane Mas Agus ya ge njaluk ngapura, muga-muga ndang waras ya dari ya ge. Amin. Pokoke Mas Agus ngantek awet rasa kiwa rasa paing ge boten entuk rezeki. Selasa Pahing aku yo ndak apal, Mbok No. Rasa paing iki pokoke Mas Agus makan nang rumah sakit. Boten entuk rezeki, entuk beras, entuk gula, entuk lenga, guys. Loh. Padha maro padha nyai barang-barang. Berarti Mas Agus di rumah sakit sampean malah entuk rezeki iki, Mbok No, ya. Entuk rezeki. Wah, iya. Tapi alhamdulillah selalu disyukuri. Kok nang rumah sakit 10 dino, 11 dino entuk duit 1 juta. Alhamdulillah dapat rezeki, Mbok No. 300 ngono, guys. Mas. Mbak Dino ya matur nuwun. Lah nggih, Mbok No. Ini lanjut lagi nanti kan, kawan. Dan dengan alhamdulillah sudah sampai rumah ini tadi, mohon maaf kalau di jalan tidak bisa bikin konten ya, karena ya waktu jualan agak terburu-buru juga. Tujuannya Mama Atum di sana. Wis golek pakan sampean? Pakan wis. Nang ndi golek meh? Ya sing ngarep-ngarepan kono ngene Mbah ya barang. Dan tadi tuh alhamdulillah banget kan ya, kayak jajan-jajannya banyak yang habis. Ini tadi tuh kalau nggak salah masih lumayan banyak. Iki meh wakil lho, Dik, ning kong omah, Dik. Iki sing ngesor-ngesor barang iki. Iki Oh, ngesor-ngesor. Sing ngesor-ngesor wakil, Dok. Sing kong omah. Oh, Pak barangnya. Iki opak. Lah, opak kong omah kuwi mengke. Iki to. Heeh, kuwi opak sing omah mengke ora ditambahi opak, mek kuwi tok. Ini tadi tuh baru aja ya diskusi. Kuwi ya sih, Teh. Cek, coba coba. Izian? Ya alhamdulillah banget meskipun esnya nggak habis dan nih cuacanya sedang ya seperti ini kan ya, mendung. Jadi yang PPPP jagung dibikin pusing. Ngetokne ngelebokne jagung terus tadi tuh sop-sopan masih sisa satu ya. Tapi sekarang udah agak besar sop-sopan. Oh, Lucy pesen loro. Terus Lah, aku kurang ngerti tadi tuh ada yang pesen cabai, Mbak Lucy itu pesen cabai kan ya. Saya taruh di dalam sini ini nih, di dalam yang sini. Yang cabai saya kan saya cantolkan di sini. Lah, di sini tuh masih waktu Mbak Lucy pesen saya potolkan, saya taruh di dalam dua. Yang di luar masih. Lah, aku juga nggak ngerti, tak kira sini jero kan ijek. Kone buntelen lho lah. Wong pesene aja. Lah kan tak gandolne ning kono wis. Ini digandoli bareng didol ngono. Heeh, terus apa jenenge? Sing sitoke jikok sing ning jero, sing sitoke jikok jaba tuku loro, aku ya ndak mudeng. Eh, san sing ning jaba entek, sing ning jero dae garek siji. Lah ya ora ngerti, tiba-tiba itu habis. Tapi tadi alhamdulillah banget, saya benar-benar bersyukur ya karena tongkolnya udah habis. Terus Alhamdulillah, tapi rada ya lah wis ben wis. Ya gembul gembul gembul. Eh. Lah kok capile malah bayu. Lah kok ajur ngono wih. Gak kena iki sangka. Beh dicakori gembul wih capile. Masalah. Rusak. Gue tekan ndak mau apa kowe. Kuwi Nih. Rada. Kluwen urung Karep jan kayak daging ya. Tukokno pakanan sing anu pink neh lho. Engko Ora arep. Daging. Daging aja toh. Kae utuh kae malahan. Digawe daging wah. Aku ya heran apa padahal daging ki enak lho. Lah kok ora dipakan to malahan. Bih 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 bih. Apa malah mbul. Kan dia ndak arep malah daging iki. Ini yang diusil-usil kaki aja lho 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 dicagojekan lho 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 sikilku dicakuri lho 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 lho. Iki piye iki jane lho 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 lho. Iki gini ya lho lho. Ini kan rebung tuh lah kok arep mlaku nganu cakar itu. Nah, ini kan rebung segini tuh 2000 kan ya. Ini seperempatan. Jadi bobotnya seperempat 2000 saya jualnya tadi. Tapi ini tadi kok saya bawa banyak kok ndak laku ya. 1 2 3 4. Yang di bawah sini masih utuh. Ini masih utuh. Ciloro telu papat yang di sini juga masih utuh karena di tempat jualan saya itu juga ada ya rebung. Maksudnya iki golek dhewe iso. Lah nyapa ya menawa nek sing wegah golek rebung kan golek dhewe kan bahaya to akeh ning ning ndi? Mas tak cekel. Ning ndi? Golek ramban ning Gunung Sarnongko kuwi. Kok iso nek ula piye to? Neng wit ngono to muter coklat ngono lah aku ki anu rambane kuwi tak cekel tak ngenekne to. Lah lekas ngene to, jemeh. Jadi kurang titik. Rupane apa ijo? Kok ijo coklat. Coklat sak jempolan to. Hah? Gek gendut. Ndase iki lucu. Piye? Iki kaya ngene. Lah kuwi jenenge ula luwuk. Eh kok luwuk napa niku? Bedor mak nggih. Blonteng rodaan, enek blontenge ora? Ora. Oh berarti luwuk anu kuwi apa? Bedor kuwi. Heeh. Gek batinku ndase iki. Ndase segitiga. Heeh. Heeh. Lah Kuwi berbisa. Aku tak kon gepok mah. Ya kuwi berbisa kuwi ning ndi, Meh? Nang ngisor nongko lho. Ya karena kurang titik. Karena di sini tuh gini kan ya. Heeh, lha mungker-mungker. Kuwi Kuwi lek enek wong ula ngene sih ya. Lek roh wong mlayu kuwi ulane gak berbisa. Tapi lek enek wong malah mapan, kuwi jenenge berbisa. Lah cara aku ra tamat tenan tak kep ngene jarukno. Wah, bahaya, ya. Neng wit iki wit ya. Mungker-mungker neng kene lho. Mungker-mungker ngono. Bahaya aja. Ora enggak mungker. Kudune nganu ngati-ngati. Karena di sini gini kan ya, di sana di sini tuh masih banyak bulak belukar ya. Kayak di sana contohnya tuh banyak bulak belukar, burung kek. Burung kek itu burung apa ya? Kalau di sini tuh karena ini nggak lah gagak apa kek ya. Suaranya tuh kak kak seperti itu. Serem lah pokoknya. Enak di ngisore. Enten mah, sonten peh, sonten ngampe koyo. Sama mas apa meh? Nganu jangan diisik. Terus? Aku arep jangan, ora nek sing dijangan lan iki mek terong tok sampeyan. Lah weh. Lah weh aku tak goreng gere. Ah, cocok lah weh gere. Biasane sampean gere sambel ngono. Lauknya nanti nih kan iki tapi duduk gedor gere. Wah, nanti sayur oseng apa itu blendrang oseng pakis kan ya. Banyak yang nggak tahu blendrang tuh sayur kemarin dioseng-oseng lagi, dioseng, diinget lagi kan ya. Lah kok wis gremes lekasan? Gremes? Udah nih. Alhamdulillah toh sampean wis teko omah. Jam piro iki, Mek? Masya Allah. Sekarang jam 12. 12.17 menit. Apa, Dek? Pang. Mungkin iki arep terang. Ya mungkin mang wis mundang mendung toto-toto mendunge. Mboten aja udan. Wah, lah udan dhisik ya bingung aku Yan. Ini tadi tuh tongkolnya tinggal beseknya aja kan. Beseke nyapa ora tau tiba. Lah ya kadang ki wong sing eleh timbangane nganu beseke enggak digawa ngono. Itu tongkolnya tongkol tempenya alhamdulillah udah habis. Go 5 lah aku meh, tempene go 5. 5 kresek tak tambah siji. Terus tahune tak tambahi saiket. Tapi tak tambah kabeh lho mangkane kuwi. Eh? Ya enak Pak Parni. Oh. Ya maksudnya iki piye tak tambahi kabeh iki mungkin nggo aku. Ya namanya belum rezeki. Jadi ya kita harus bersyukur lah. Ini tadi tuh gini kawan kan ya, nggak usah diomongin lah ya. Intinya apes lah gitu ya saya. Jadi nggak usah diomongin ya. Pokoknya tetap bersyukur lah meskipun apes, tapi ya harus bersyukur. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah gitu Kan aja. maksudnya nggak kabeh. Lek kabeh nangis gugluk. Ya alhamdulillah karena gimana ya masih diberi kesehatan meskipun ada musibah kita harus selalu bersyukur dan ambil hikmahnya. Jadi kalau udah seperti itu nanti kita harus menanggulanginya kayak gimana seperti itu. Oh ya kawan-kawan, ini mohon maaf videonya tak akhiri sampai di sini aja dulu. Terima kasih banyak untuk teman-teman semua dan support channel saya, Mas Lanto Channel dan Mbak Yuni Channel. Saya doakan agar teman-teman sehat selalu, rezekinya tambah lancar, selalu dimudahkan dalam setiap urusannya. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.